Jadi kepada satu perlahan bagus mau memberikan kepada adalah sebenarnya kepada kabinet sendiri kepada konstitusi sebagai anak presiden di kemudian pada kali itu kamu berarti apalagi ada kebebasan untuk aja aliansi ayo bersama kembali dari kemarin kemudian lebih berikut foto dan video ayo dengan hadir pagi itu semua hadir belanja mereka tinggal satu dokter dengan terbaik dari baju fokus seperti itu atau kemudian dokter ini nanti jadi ini kita masuk ke dalamnya mungkin ada kalian akan beritahu tentang mungkin kita ini jadi tersebut dalam kami kunci bangsa orang kami dengan jumatan orang kartun 50 tinggal satu di rumah Katoto lampahipun atutoro bahagia pawiwahan ing kaliyahan kepareng kawiwitan kanthi sekar asmara ndoro lan sewa paketan kekalane bukan saka jiwa kasari berhati wasoho kejuruhan ingkang berhati orang tersebut ingkang sampun lalu bakal pantes saling ditutup hingga dihormatan Bapak Ustadz Ibu Ustadzah hingga rintung kawan ngarukan sahsuan di kitab suci Pak Munding ini boleh tinggal untuk syukur kasih dan kursi alhamdulillah hari ini kan sampun pilih ingkang sampun kantos tepat kembang ganti kejenenganipun Bapak Lima Ibu Yanti netepi dharmanipun sepuh netepi kewajiban minangka tiyang sepuh handhaupaken putri katresnanipun ingkang asusile Usul Ayu Yolanda Mega Erlawati ingkang sampun pinanggih kaliyan jatuh kraman kula bagus ingkang dipun tresnani
Mari asmo tahu masuk pilih bagus jadi prasetyo putra kakesan dengan arti mesin ingkang pidalem saking latah rembulan lapangan kemaju mojo kita nyuwun dhateng Gusti Allah mugi lare kekalih menika anggenipun mangkun bali Wisnu kinanti ridho saking Allah dipun dadosaken keluarga ingkang barokah sakinah mawaddah enggal milarengan erongan putri ingkang saleh dipun sejaken anggen panjenengan
Den Ayu Zolanda Mega Erawati wiwit alit dipun gulawentah dening Rama miwah Ibu sekathahipun kawruh tata krami ilmu agami pramila pantes bilih pinanganten putri dadosa pawestri kang utami wanudya kang utama rinten kelawan dalu ngibadah dhateng Gusti Allah samya jajar jinajar wonten sasana rinengga sarwa pantes anggenipun ngrasuk busana ngadi sarira paes wadana sinampiraken ing pamidhangan kanan lamun katiuping samirana manda kangsa gandane hangepe jroning sasana pawiwahan lokal paring pepaes dhateng pinanganten putri ical wujudipun jalma sawantah pindha widodari Bathari Supraba ingkang eja wantah wesolah bawani lamun to Cinandra ical sipating janma sawantah wa ta ing kono to pamujing lampah paripurna mijil pinanganten putri alhamdulillah tanggapane luarang iki sak kompi gak ngono ya foto dulu ayo Mbatan kerajaan durung tau ketekan bekakas ngene iki anjene Otala ing kono wau Sang Raden Hanoman sikro nyuwun idhi pangestu wonten ngarsanipun konang pinanganten putri ingkang badhe tumuju wonten ing sasana palelaman konang pinanganten kakung bedol sirat mojo pinanganten kakung sarenipun para pangombyong tumuju sasana parikan dherekaken laksananing upacara adat widi-widana panggihipun konang pinanganten Sarimpit. Kirikang sanganoman netra kumala blabak ngantol-antol sarira kadya sela senopati bala wanara
Kabedol tumuju dhateng sasana Palereman papanipun Sriatmaja pinanganten kakung. Sampun samapta gati sawega ing diri kaunglaken giro temanten kinarya pangiring adicara panggih. Kawistara pinanganten kakung Den Bagus Dodik Prasetyo. Lamun Cinandra pindha Sang Nalendra Agung. Akagem busana keluargi Bapa Munir miwah Ibu kang pidalem saking tlatah Rembu Kemlagi. Aturaken diri panjenenganipun Sang Sugeng Manggala. Manggala Yudha Bagus sak kembaran ugi masak kembaran. Kembar mayang kembar padha mayang kembang. Sampun nyawiji tekati penang-pinangan dan sarimbit bangun keluarga wonten ing alam bebrene aku. Mugi tansah pinaringan kanugrahan Gusti Allah Kang Maha Suci. Dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Paripurna laksitaning upacara silih kembar mayang. Hambalang gantal mimpinan dan putri kang winastan gondang tutur. Datan saroto. Pinangan dan putri hambalang gantal mimpinan dan kakung ingkang winastan gondang kasih. Wujud wartanipun gantal sanging sedah lininting tinang sulan lawi wanang sarata sura ingkang matemurasi. Surat tinulusi cilumah lawan kurbinan gigit podo rasani. Giya hanjengku wonten sangarsanipun Den Bagus Dodik Prasetyo. Katata lampahipun adicara wiji dadi sigra pinanganten kakung ngidak tigan dipun idak pecah pecahipun tigan menika pralambang pecahipun kadewasan dadosa dewasa pinanganten sarimbit ing mangke pinanganten kakung saged mecah wiji
ingkang wonten kandhutanipun pinanganten putri enggal kaparingan kanugrahan momongan putra putri kang soleh solihah dipun basuh sukunipun pinanganten kakung dening wong ayu Yolanda pratandha Yolanda jejeripun tiyang estri kedah satuhu mituhu dateng dawuh pangandikanipun Den Bagus Dodik Prasetyo katon kambang kumambang sekar triwarna salebetipun bokor kencana gya dipun jumenengaken pinanganten putri jumenengan siat mojo pinanganten putri Cacar Sumandi aning luguring pasangan ling nambaran roning pisang rojo pasemoni nyoto lamun to pira kang agung kinudang-kudang bangkit mandireng pribadi winimbuh ing kawibawan lir jejering Narendra Tapa swaraning pratangga munyo hakrakit kadya asung pepuji pangastu timring pinanganten Sarimbit mereka angka esti dadi kang sinetya dadi kang ginayuh jumpuh jajar sumanding wonten sasana panggih dipun papak dening ingkang Rama miwah ibu kaparingana unjukan tirta wening kanthi pangemut dhateng lare kekalih perkawis wonten omah-omah amrih karembuka kanthi weningipun panggalih dadosa keluarga ingkang adem kados ademipun toya ingkang dipun unjukaken. Mempelai berdua diberi minum oleh sang ayah dan bunda menggunakan air jernih dengan harapan masalah di dalam keluarga hendaknya senantiasa dimusyawarahkan dengan hati dan pikiran yang jernih sejernih air yang diminum. Siduran pinanganten Sarimbit Sirat mojo pinanganten Sarimbit dipun kemuli sindur iko parandine bapa wonten ngarsanipun pinanganten Sarimbit ing ngarsa sung tulodo pinanganten Sarimbit wonten sak tengahipun Rama tilaipun madya mangun karsa ibu wonten wingkingipun pinanganten Sarimbit Tutmuri Handayani genduk cahayu ngger cah bagus tak derekake tumuju sasana mulya sing ati-ati nggonmu mangun rumah tangga ingkang Rama jumangkah wonten ngarsa ing ngarsa sung tulodo menggah ingkang ibu teng sasana winisuda ingkang Rama anggrum-yini lampah pinarak wonten sasana palenggahan lare kekalih dipun lenggahaken wonten pangkonipun sisih kanan miwah kiri dipun rengku lare kekalih laing salsaipun ibu keparing pirsa dumateng bapa Pakne iya Bune panjenengan jaatun nimbang putramu sakloron ki bulutya saka pangarasaku padha timbang bopote lho Bune alhamdulillah upacara kandhiraken iki punika tandara tetenem dherek kepareng bapa pipuludha jumeneng sawetawis wonten ngarsanipun Sang Sinodasari lengaken sang putra wonten ing dampar kencana kanthi tetungga bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fil khair amin amin ya rabbal alamin moga tansah ayem tentrem bagya mulya sliramu sakloron bangun keluarga ya nggih dadya Sang Sinodasari Bagus Dodik Prasetyo kalian Benun Karawa Kusumaning Ayu Yolanda Mega Erawati wonten ing sasana kamulyan laksitane upacara kacar kucur uta tampa kaya ingkang badhe kandhiraken iki katur dhumateng panjenenganipun punang pinanganten kakung jumeneng sawetawis
ingkang badhe ngesaken tilam ingkang isi dana kaya ingkang katapi dening pinanganten putri sasiwun dana kaya ingkang sampun dipun tampi dening pinanganten putri katitipaken dumateng ibu. Mempelai putra menuangkan beras kuning yang dicampur uang receh ke pangkuan istrinya. Gerodok, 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 lancar rezekimu wong ganteng, lancar nyambut gawemu. Amin. Kayane diparingake sing wedok disimpen yolan, sing gemi nastiti hati-hati. Alhamdulillah. Sampai ketenggengen wis entek oleh nyuntek. Nggih. Monggo dipun aturaken dhateng ingkang rama miwak ibu. Kanjeng Ibu, iya nduk, cah ayu, cah bagus anakku. Dalem dititipaken dana kaya ingkang sampun dipun paringaken Kang Mas Ibu. Tak tampa ya nduk. Titipamu iki mengko tak lebokake ana deposito. 10 tahun kas mengko pundhuten gawenen lunga kaji ya nduk. Gawenen menang tuku ngomah karangan sing akeh ya nduk. Amin ya rabbal alamin. Supaya dadi keluarga kaya ayem tentrem bahagia mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Pamit. Tan puluhane keturutan kekarepane Cak Ambon, duwe putra mantu ganteng idek. Mari kene dijak nyuting, heeh, kena dicekeli. Alhamdulillah. Nek job-joban bareng ngene iku lho, Mas. Bal aja budal kabeh. Monggo kita ikuti prosesi berikutnya yuk. Dumateng para manggala itu pagosak kembar kita masak kembaran kepada hangaturaken pasugatan dedaharan ugi unjukan tirta Perwitasari dumateng Sang Sinodasari. Punapa ta wujud werdinipun dedaharan inggih punika sekul ulam sari ingkang hamengku raos gurih asin legi pahit getir dedaharan ingkang dipun raosaken dening Sri Atmaja pinanganten sarimbit werdinipun mugi-mugi pun nampi pinanganten sarimbit bangun keluarga wonten ing alam bebrayan agung ugi tansah pinaringan kanugrahan kamulyan dadi keluarga ingkang rukun kathah rejeki keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kang Mas Kemantene dulang-dulangan Mas. Alon-alon ae Dodi, aja gopo kabeh, dipegang dagunya. Ke Pamaryono. Pegang dagunya Mas Dodi. Tangan kiri megang dagu. Iya. Tangan kiri megang dagu Mas Dodi. Balen-balen. Tangan kanan paring daharan. Janggute cekel Mas, janggute Mas. Lah, Dik, manise kaya ayune tenan anak ya. Kang sing moto iki mang wong pira sing moto iki mang. Alhamdulillah. Ampun nika njukanipun nggih. Seruput. Gelek. Ngelak to Mas. Nggih Dik, mlakune wadoh. Seruput, sayang emik yang. Saling mendinginkan suasana. Nggonmu urip omah-omah aja royokan bener, ayo royokan salah. Gantian saling berminum kok diombe dhewe. Monggo mandap. Bombong bungah raos sing manah. Panjenengan ingkang hamangku gati popok Afiful Tetrasan Gundaryanti. Hanampi rawuh panjenenganipun besan sarimpit. Sampun katingal saking kateben lama lemet. Besan sarimpit lumaksa serangan tumuju wonten salebetipun sasana pahargyan kanthi uluk salam kadang besan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sugeng rawuh losan. Monggo pinarak. Kados pundi pawartosipun panjenengan. Alhamdulillah kan ditunggu pangestu panjenengan kula sak keluarga bagas warasiat sedanipun losan. Mekaten inji. Monggo kula aturi pinarak. Apunika nggih rawanipun Kang Putri kok san. Sungkeman pinanganten. Sawanipun lare kekalih dateng pangkonipun Rama Ibu ingkang putra Sarimbit badhe sowan dateng pangkonipun Rama Ibu. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Ugi nyuwun tambahipun pangestu dhateng Rama miwah Ibu. Zolan njaluka pangapura marang ibumu. Njaluka donga pangestu marang wong tuamu. Ibu pepunden dalem yolan ingkang sowan sepinten kathah kalepatan putri panjenengan. Kinanti ridho sang ilahi angiringi lampahipun putra putri ingkang rigala semanten dipun gendhong ngalor ngidul yolan saiki wis dewasa nduk. Pangestune wong tuwa banyu mili tak dongakake apa kang dadi gegayuhamu diijabah dening Gusti Allah. Nger cah bagus. Aja nganti kok kuciwani iso nger putrine bapak lan ibu. Pepunden dalem dodi nyuwun pangapunten sedaya kalepatan, kula sering damel kuciwa panjenengan. Mungkin Dodi pernah membangkang, menyakiti hati ibu dan bapak. Dodi mohon maaf, nyuwun pangapunten ingkang agung. Pangestunipun ibu, bapak dalem suwun. Pangeran katon wonten alam donya. Pangeran katon wonten alam donya, ridhanipun Gusti Allah wonten astanipun tiang sepuh kekalih. Pramila sampun pantes bilih lare kekalih. Sowan nyuwun pangapunten. Nuwun tambah donga pangestu. Ingkang Rama kasowanan Zolan menika ingkang ngukir jiwa lan raga. Ayah kandung dari mempelai putri bektiya marang bapak urip Yolan sing Jawa marang wong tuwa.
Monggo pinarak, sudah selesai semuanya, alhamdulillah. Asaran kalian profesional wedding service Bunda Nurul, wedding organizer. Becel saking telatah ke Mojokerto, ugi kata-kata saking foto videografi, Farid SGD, audio profesional rental music, KC audio production. Ugi kaulo minangka pambiwara, timasana bagus ugi kadang kula Kang Mas Weli. Wis ya, wis. Ayo lu sing enak anak-anak. Ayo Mas, disiapno Mas. Ayo Mas, kuwi lho Mas dadi gawerene Mas. Mas, age to Mas, wah kesuwen to Mas. Kene bapak ibuke munggah kene, bapak ibuke munggah kene mengucapkan selamat. Bapak ibu besan munggah. Untuk semua kru mungkin nggih. Semua kru berdiri semua. Berdiri semua. Kamu berdiri semua. Besan. Usiamu bahagialah kamu. Hoi. Selamat Mbak Yolanda, semoga panjang umur, menjadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, rukun selalu dan selalu mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. Cepat mendapatkan momongan sayangku. Selamat masih. Semoga bahagia, panjang umur, tetap sayang sama suami nggih Mbak Yola. Ayo disebel Dek, disebel. 1 2 1 2 Selamat ulang tahun kepada Mbak Yola. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan Ayo Mbak. diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Ambon uncalno Ambon. Selamat ulang tahun. Happy birthday semuanya. Selamat ulang tahun. Buon compleanno, selamat ulang tahun. كل سنة وانت طيب سلامات ulang tahun. Matur suwun nggih. Sekali lagi selamat ulang tahun untuk mantan putri Mbak Yolanda. Semoga menjadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat diberi momongan, rezeki kang kathah barokah. Ayo, wong gendeng-gendeng ayo pamitan mulai. Ayo dilanjut acara resepsi wis suwe ayo. Mulai. Ayo mulai. Engko wong mangan barak gila. Ayo mulai. Oi! Os! Au! Au!
Aturaken matur sembah nuwun katur dumateng Inggih, sampun.